Welcome to my channel. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalih kula Bu Resta dateng kelas virtual Basa Jawa. Pembagian menika kita bakal bahas ngenani babakan drama. Drama yaiku asale saka tembung traumae basa Yunani kang mengku tegese tumindak. Drama mujudake tiruan panguripan manungsa kang digambarake ing sakndhuwure pentas utawa pagelaran. Drama uga diarani sandiwara. Sandiwara asale saka basa Jawa yaiku saka tembung sandi. Sandi mengku tegese didhelike lan wara kang duweni teges piwulang. Drama kalebu seni epemeral, teges pagelaran kang dianakake ing wektu tertamtu lan dipungkasi ing wektu kuwi. Supaya bisa nulis drama kanthi becik dibutuhake gladhen lan paham ngenani unsur-unsur pembangun drama. Unsur intrinsik drama yaiku nomor 1 tema, nomor 2 alur utawa plot, nomor 3 perwatakan utawa karakter tokoh, nomor 4 latar utawa setting, lajeng sing terakhir nomor 5 amanat. Tema ing sakjroning cerita minangka gagasan pokok sing ana ing jroning drama. Tema dikembangake lumantar alur dramatil saka dialog paraga-paragane. Tema drama saged ndamel kauripan, kekancan, katresnan, kesetian lan sapanunggalane. Alur utawa plot yaiku reroncening sebab musabab kang bangun cerita. Alur uga kudu bisa nggambarake lakuning cerita saka wiwitan utawa pitepangan nganti rampung utawa pungkasan. Alur bisa kagolongake ing 4 tahapan yaiku kaya nang kene. Nomor 1 pitepangan utawa pengenalan, nomor 2 pertikaian utawa konflik, nomor 3 yaiku puncak klimaks, nomor 4 ringkasan utawa penyelesaian. Perwatakan utawa karakter tokoh. Sakjroning drama ana sing diarani tokoh protagonis, paraga sing nyekuyung dalane cerita, antagonis, paraga sing nglawan dalane cerita, lan paraga pambiyantu yaiku tritagonis. Latar utawa setting. Latar yaiku saka being keterangan panuduh sing ana sambungane karo wektu, swasana lan panggonan ing sakjroning cerita. Lumrahe latar nyakup 3 unsur yaiku panggonan, swasana lan wektu. Lajeng sing terakhir amanat. Amanat yaiku piweling saka pangripta utawa penulis kanggo para pemaose utawa pemirsane. Amanat menika pesen moral kang disampaiake penulis naskah drama kanggo para penonton. Weling kang dikarepake iku bisa wujud piwulang becik lan ala, ngenani sesambungane manungsa karo sepandane Gusti Allah utawa karo diri pribadine. Alhamdulillah, matur nuwun sampun mirsani materi bab drama. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.